Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani bihi Musa bin Harun qala haddatsana Abdul Muhammad qala haddatsana Asad an Siti fi Qabarin Dakar. Anak Malikin wa anak Saleh an Ibnu Abbas wa an Ibnu Mas'ud wa an-Nasim lan sangken biro-biro manusa biro-biro kelompok min ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lama parohot makane ngrampunga sapa Allah wa ta'ala min qalbi saking nyekal para akas barang teman-teman. Istawa moko berdaulat, moko kuwate sapa Allah, istiwa sapa Allah ala sing ada. Pada alam moko dadene sapa Allah ta'ala iki di alam iki kawit dunya ing atas sing atau di pemimpin langit. Wakana lan ana sapa iblis iki kabilah entuk ing kabilah niku saking siji marga siji klan siji kabilah siji marga klan minal malaikati saking sebagian klan malaikat. Yukalu kan den ucapno lagu kedhe margane jin, margane malaikat sing sama itu nyapa al-jinnu ya apa jin apa ya jin wa inama sumu. Amisne den arani sapa wong kelompok jin al-jinna jin ya ana krono sak temne kabeh khuzan jannah. Sang kata khuzin khuzan fa'ilin fu'al. Kados kafirin kufar. Khuzanul jannah iku pira-pira tukang jaga swarga. Wa kana lan ana sapa iblis ma'amul ki sertane kepemimpinan iblis. Khuzinan halil. Jadi iku khuzinan dadi tukang jaga swarga. Kawa kok amung ketemu bisa ing dalam dadane iblis, to atine iblis sapa kibrun apa sombong. Wa qala lan ngucap sapa iblis ma'atani lahu. Ma'atani ora paring ingsun sapa apa hada iki illa limaziatin kecuali krana kelebihan li kedue ingsun. Hakata kaya mengkene kolang riwatno sapa Musa bin Harun. Wa qad haddatsani bi ghairu lan ulama liya cerita wa qala limaziatin ni alal malaikat. Lima jiaten krono kelebihan di kedingsun alal malaikat yang atas malaikat. Kala mawako amu kasmasan itu ngibobo dari kalkibru mengkono-kono sobong dinafsi hingga mawa dewine iblis. Kitol amu komersani sopa Allah wa wala dari kain atas mengkono-kono sifat sombong minggu sangking iblis. Fakola mengkodawo sopa Allah awalil malaikati maring malaikat sing kobilatin minal jin. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ini satu mengsun ja'ilun niku zat sing bakal gawe wujud fil ardi ing dalam bumi khalifatan ing khalifah ing pengganti atau ing diceluk pengganti. Kalau padha matur sapa malaikat sing kelompok wau nggih. Rabbana pengiran kita wama utai apa iku yakun ana sapa dalikal khalifatu sapa mungkon-mungkon khalifah. Terus khalifah niku sinten lan masa depane sepundi? Kala dawuh sapa wa taala yakun iku bakal ana lagu kedhe khalifah sapa dzurriyyatun anak putu yufsiduna kang padha ngrusak sapa dzurriyyah fil ardi ing dalem bumi. Wa yatahasaduna lan saling hasud sapa dzurriyyah. Wa yaqtululan matani sapa dene sebagian dzurriyyah badane sebagian. Kal padha ngucap sapa malaikat, Rabbana ataj'alu fiha mayyusidu biya wa sidu bima. Atas alur atau damel panjenengan fiha ing dalam bumi man ing wong sidu kang rusak sapa man fiha ing dalam aret. Wa yafsikulan ngalirno sapa man fi adima ing boro darah. Wa nahnu halate kita nusabbihu iku maca tasbih kita bihamdi kelan muji ning panjenengan. Wa nufat bisulan nakdisno bersihno sapa kita lakamaring panjenengan. Kala dawuh sapa wa taala ini sak temen ingsun a'lam iku ngerti sapa ingsun mak ing perkara la ta'lamuna kang ora ngerti sira kabeh yakni ngersakno sapa Allah min sani iblis kuwi ora roh di antara balamu ana sing jenenge iblis. Bapak atam mongko ngutus sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril dal ardi maring bumi. Allah ngutus Jibril turun ning bumi liyak tiang supaya jupuk sapa Jibril ku ing aret. Liyak tiang supaya nekani sapa Jibril. Bapak ta Jibril dal ardi liyak tiang supaya gelem nekani sapa Jibril ku ing aret. Maksudnya aret niku Adam sing ijek dadi aret ditinen kelan lemah min hatang aret. Fakolat mongko ngucap apa alar di bumi. Di bumi sing kita tempati saniki. Inni a'udzu billahi minka. Ini saat temen ingsun a'udzu iku nyon baru sa ingsun billahi lan Allah mingka saking sira. Antang kuso ento ngurangi sira Jibril minni saking ingsun. Au tasyinu. Sana yasinu pun mutadi binafsi utawa gawe luka sira, gawe bolong sira, pokoke gawe luka sira ning ingsun.
gawe elek. Farja mongko bali sapa Jibril, walam yakut lan ra digo sapa Jibril. Wa qala lan dawuh sapa Jibril, Rabbi do pengiran ingsun. Innaha sak temne arep iku adat, iku nyuwun perlindungan sapa arep jika kan panjenengan. Fa'atuha mongko nglindungi ingsun ha ing arep. Fa'ata mongko ngutus sapa Allah Mikail ing Mikail fa'adat. Mongko nyuwun bawur sapa arep minu saking Mikail. Fa'adha mongko ngekeki bawur sapa Mikail ha ing arep. Paraja mongko balik sapa Mikail, faqala kama qala Jibril. Mongko dawuh sapa Mikail kama qala Jibril kaya oleh matur Jibril. Faqata mongko ngutus sapa wa ta'ala malakal maut ing malaikat kematian. Fa'adat mongko nyuwun bawur sapa arep utawa apa arep. Minhu saking malakil maut. Faqala mongko dawuh sapa malakul maut wa ana a'udzu billah. Wa ana ingsun a'udzu nyuwun bawur ingsun billah iklan Allah an arji ayen to bali ingsun. Walam unafit lan orang lestarekno ingsun, orang nglaksanano ingsun. Cara saniki boten mengeksekusi ingsun, boten nglaksanano ingsun amro ing perintah Allah Taala. Fa qadamu kang ngalap sapa malakul maut min wajil ardi saking raine bumi to diure bumi. Wa qala lan nyampur sapa malakul maut. Falam yakut mongko ora ngalap sapa malakul maut mimakane saking tempat wasidin kang siji. Wa qadalan ngalap sapa malakul maut min turbatin saking lemah amro akang abang, wabe doalan kang putih, watau dalan sing ireng. Falidalika mongko krono iki kabeh karo jam itu sapa Banu Adam mukhtalifina hale beda-beda kabeh. Fasaita mongko munggah sapa malakul maut bihi kelawan turabi. Faballa mongko dadi teles. Faballa mongko dadi terus apa turabu apa turab. Hatta ada tiga bali apa turab tinan iku dadi lemah lajiban ingkang nemplek, ingkang kelet. Mergo lemah lempung kena banyu niku kelet, kados lemah sing didamel kenteng. Walajibu te kang aran lazib iku allaziku lemah yal taziku kang kelet utawa kang lengket apa bakdu sebagiane tanah dibanding kan sebagian. Sumataro kamu kon ninggal sapa malakul mauti. Hatta antana singgo mambu. Apa tanah watato ya rolan rubah apa tanah. Wadali kakina yakul min hama masnun. Ayo muntine tegese tanah sing wis berbau. Sumaqala lil malaikati mongko nuli dawuh sapa wa ta'ala malaika inni khaliqum basyaram min tin fa idza tawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qaulah misajidin. Terus niki kula terang mawon iki kula ringkes. Terus niki nak Syawal tanggal 28 sami. Artinya tanggal bodoh ra sami to 28 sami to mboten nyelip 29 tadi. Nah, tanggal posone kan benten. Jadi poso sama likur mawon ora bodho napa bareng. Kula terangaken gitu terus. Kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nusilul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim urut. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Tak anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam banget. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato nerangno salah Nabi Adam. Ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen kok critakno apa? Salah. Mulane ora ada kualat kok amen critakno apa? Salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab tafsir Tobari niki kula sinaoni amdan boten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Wong piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen. Nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tobari. Dados ngeten nggih kula crita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Dia sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo hubi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo
kacau ya ono kacau. Sama rata protes kula, Gus malaikat barani kacau iki ora ilmu wis wae ngono, wae malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit tapi itu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arab tinin. Tin niku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niki rungokno tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi, badhe diciduk di bekem Jibril dipendet. Jarene mak jare bumi, a'udzubillahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah sangka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku. Jibril balik. Bareng ditakoki pangeran, "Jibril, aku kok balik?" Niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan. Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet muni auzubillahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nah, jasadku ora oleh kok kurangi. Fisikku ora oleh kok kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya ora entuk tanah kan. Niku nyuwun bawur jenengan kula ya ora wani. Jadi intinya malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah, sebenarnya muka nakir kena gertak. Ya aku kaulane Allah nek kok siksa iku tenan ta. Mau tak latih. Mesti kalau kita akhir. Bedue nyali, ngadi malaikat beda apa? Lah malaikat krodo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israil. Kan populer, balam Israil itu populer. Jupukno tanah Israil ning bumi. Bareng bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Itu malah nek malakul mauti iku mari perkara tenan. Dadi Jibril itu digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah. Wedi lho bareng malaikat mati digertak bumi auzubillahi minka jare malakul mauti aku luwe auzubillah dikongkon kok gak kasih tetep ae dijupuk lho lah Allah yo menengahe bener lho berarti ya malah wong kok ora ono isi ati goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separo kan lho separo to nurut medun gak kasil go lemar nurut nurut napa separo Mikail yo medun nurute yo napa separo nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh itu mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten apa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kulo sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir be. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi, kue ilmu ini mau separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafir wong yo biro dadilah itu kersane Allah. Nganti ono rasul, ono nabi mergo kon dadi dakwah, ono ka wong kafir. Lah pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni? Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim minta. Dia pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik ya dene etika gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril enggak berani dan dia enggak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan lha kula terawani. Allah ya membenarkan. Mikail juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati. Pas bumi muni auzubillahi minka dijawab
Aku luweh auzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih deh, karena nggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toruhen pas melarat dijabut jasa akhir. Kok pas mangan, belum melarat orang mangan kita pakai itu kan gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati boten apa? Jibril. Ora urusan, akhirnya boten apa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Makanya lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikail. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nanti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah. Ngrati nopo masalah. Kula nyetak niati tobat ben Nabi Adam, wong kok nyalano sinten Nabi Adam. Ini tanggap sawalan ben Nabi Adam, bagi sawalan ben sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken ya. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran rainiyah. Ini bantah ataj'alu fiha mayyusidu dia situ. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus, ini kalau wajah, ini kalau tulis tentang fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Ya, tentang kopi yang tentang pikir, ini tulisan tangan pulau. Ini Imam Tobari jelas-jelas nafsiri. Alladzina kanu ma'iblis khosotan, dunal malaika alladzina bisamawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat temuriku buatan Jibril, buatan sinten Mikail, buatan malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud sinten Adam, padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbah-mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Niki jelas kita pikir alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lahum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji ini. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan sedanten tak mangan sayur, mangan daging. Engkau sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan dari mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi. Gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampai alim gue ragu itu iman. Nak dialek ambek tanah itu mungkin, dialek ambek watu gitu. Mungkin nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan nopo?
Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini itu dia ini orang iso, nah digaya Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug jupuk bumi sak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok kerok ya bebok mungkar. Aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi apa? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lane kulon cara jengben ketemu malah tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasil. Ya bumi nyatane kalah kan bumi terus menengah kan. Padha-padha aku auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhire Adam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lagi dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti diburi. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Dari iblis. Wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tepenteng wong bolong kabeh. Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI ndene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tak tahu. Bentuk takbir kodi ora roh dari kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lah kok iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Wadah niki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ra iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nah, manusa sing lemah itu duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rungono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih, kok kon sujud ambek dibasarin kholaq otahu min solsolim min hamaim wis sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marahi dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne sudah sifati min solsolim min hamaim mas. Mergo dekne tau jajan. Bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirono. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andikan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama nih teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh kimaril jannah buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fasiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manungsa iku kesusu. Iblis apa seneng. Wong rong dadi wis berdigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Ya. Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi, agar ketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso.
Nah, sampai tak kelegut ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndak tok urip malah repot. Lho gitu malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan terus ndo stop. Kan ana kemungkinan saling Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan iki kita apa? Awak. Kita awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk si Maril dan terus darani kesusu. Khuliqal insanu min 'ajab. Wene ruwana tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata tak diri, gini begini kalau rata diri. Artinya yakin betul kalau itu jawab para ulama. Akhirnya malaikat raiso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam itu mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang jero menawa diwarai KPU Mahkamah Konstitusi barang. Semoga diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun ablasa yublisu iblis makna napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mubsilun iku maknane napa? Ablas. Iblis iku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat itu ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbangan. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim. Ben kepengin alim, nek wis kadung alim yo ben tambah alim. Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran iku sing liwat gede ning bumi kok. Adam saja kok niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke apa? Gajah. Sing cilik apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Sadiqin. Jadi malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri. Ya jenenge apa ora roh. Kalau ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat nak iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus dari ini pangeran, dewe pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Ya berarti ra ono kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin? Wong jenenge wae ra ono kebutuhane, apa mimpin? Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane roh. Solusine ge roh polane roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat itu parah tenan jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh iku wong lanang, butuh rabi pegatan lan rabine ora roh. Lah ada roh, oh niku lanangan mesti butuh itu.
Nah elek untuk elek gitu kan. Memang roh kebutuhan apa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifatullah piye kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin itu mergo ora roh. Agar ora roh iku gagal. Mbok khusyuk sudah langit gergak ngalim aja serasa jadi ulama Islam. Ya sampe wong saleh, tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok papok, ora roh ora apa papok. Nah, gua ada tuh misalnya wong saleh puluhan tahun terus papok. Dunia iku rusak terus. Perkarane kakean maksiat. Wis iki maksiat iki sopo? Kon rencana rusak bumi rencana no pangeran, pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak yo seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lain ulama kan orang maksiat kok tenang-tenangnya sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lain soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh bener. Jika Jibril mau, kongkon yang nurut separuh. Barang aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Barang bumi istiadat bilang. A'udzubillahi minka. Digertak ini begitu dan mungkin. Jibril lah orang cukup. Ini kok nyun baru saja dengan. Ini kok pengapesan itu loh. Berarti kan nurut separuh. Ijtihad. Mikael yang nurut separuh. Ijtihad. Kan masalah Israel itu ora tau ijtihad, lho sing ora tau ngaji lho di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil kan ora tau ijtihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus karena ora tau nopo. Ora tau nopo. Ini saya contohkan beberapa perdebatan ulama sing kita ijtihad kita ora. Ini kira ngono, sama rasa tersinggung. Ini ilmu. Sama arah berdoa juga tahu nih orang-orang master. Itu bukan itu, orang jelas bener salah. Ini orang-orang apa? Mas, fair. Jadi jelas nih pengadilan ini pengeran. Tapi aku boleh aku nih suara korano, saudaranya aku nih rokok. Isowe beda kelas. Artinya ubek nganti swarga kelas 2. Lah iku nek ana tenan lagi boleh ini rokok. Monggo iso ae swarga kelas nopo? Kelas rendah semuni ra ono. Ayo repot. Niki rumana tenan iki. Niki boten nyindir biasa mau niki ilmu. Jabir bin Abdullah itu minas sabiqin al-awwal. Jabir bin Abdullah termasuk minas sabiqin al-awwal. Bahkan sahabat Jabir ini yang menangi Sayyid Muhammad Bakir. Juga tenenten sahabat sesepuhe Sayyid Bakir itu rampun putune Muhammad bin Ali bin Husain. Ini ada misalnya Al-Abidin Ali wa bin Bakiri khairi wal imam Shadiqin Hafidh. Berarti kan Sayyid Bakir itu jenis Muhammad Bakir bin Ali. Ali itu Ali Zainal Abidin bin Husain. Padahal Husain itu putune Nabi. Sayyid Bakir putune Sayyid Husain. Berarti ben Nabi ramun generasi pinten? Rasulullah, Fatimah, Husain, Ali Zainal Abidin, Zainal. Generasi kelima. Ini Jabir menang. Ini sepuh banget. Ini Mustafa Jingga itu bener aku waris dan pertama kalau didikan pulau pertama tak didik bener bener pulau jam dari beda itu aku malah ngarol pulau ini buatan ngerti yang malah Mustafa. Nah kalau saya itu lama tidak punya kepentingan menyebut tertentu karena didikan itu mulai dulu. Kados kula misale salat nganggo serban rida. Mboten ini cara fikih sepakat sunat tak nganggo rida. Mboten fair wong Jawa. Sunat, dari Mustafa sunat. Ruwen sunat ya. Sunat. Terus misale Jumatan ki nganggo minyak sunat, sepakat. Nggih, sepakat sunat. Jabir bin Abdullah itu menangi periode tabi'in. Tabi'in orang setelah sahabat. Generasi tabi'in di Irak, di Kufah, di Kufah, di Basra. Itu tiap sholat itu serban. Yang nganggo petu kaji terus ugel-ugelan. Cara mereka mana kan?
sing dihubung-hubungno. Apa? Serban. Lah nek sing dikalungno ning gulu. Lho ora jawab ae gak jelas lho iku hukum. Napa? Serban. Mane kok ora tau nganggo bingung. Kalau sering dilakon tiga iki, Gus berkati orang kudu putih. Aku mari pas sowan Kanjeng Nabi Neraka keturunane ireng, dadi keterusan. Jadi kula kasih itu ya men keturunane ireng nganti mulai, jadi keterusan. Tapi kula kapan-kapan keturunan putih, kapan-kapan. Kula ora keturunan iki sering. Kula nate tak Gus jenengan kiai wong alim kadang ora keturunan. Ya kaji malah keturunan ra oleh. Artinya ana ibadah sing keturunan wae ora oleh. Artinya ora keturunan ya ora F. Lah ora keturunan F wong kaji ora F kabeh. Wong ra ana apa? Cuma ana umume wong keturunan pas ngaji ya keturunan ora ana umume wong ora ya ora biasa. Rasa diciro apa? Jero. Barang ngono kok geger koyo utuh wae biasa. Nah, saiki kowe nganggo rida iku atas nama Sunan Nabi apa krana kelar tuku? Mun jawab pun sida-sida ben kulo cerdas. Krana Sunan Nabi apa krana kelar tuku? Mboten jawab. Sunan Nabi lan kelar tuku. Ana tambahane lan kelar tuku. Lah niku tiyang sak Irak niku salat serbanan kabeh nganggo ugel-ugel. Jabir niku beto serban nggih. Serban dibeto, ugel-ugel ki dibeto, pas ning masjid klambi dicoplok, serban dicoplok, dicendel. Terus sholat sarungan sitok dicancang nonton mriki. Lha jabir. Dene sahabat. Sarungan sitok di kados yang kuno sing larat. Dicangcul terus ditalekno teng napa? Gul. Wis nemen elek. Akhirnya tabi itu bisa-bisa. Wong alime ngono, kok ngono kelakuane. Bukankah dia tahu kalau rida itu sunnah Rasul? Bareng-bareng sholat, Jabir nyejar. Rata-rata lama tenan nemu. Amdan. Wah, akhirnya udah kumpul kabeh. Talo gini. Gue marani aku. Kenapa tak kok? Ya sahibah Rasulillah. Jenengan itu sahabat Nabi kan tahu kan kalau rida itu sunnah. Kenapa Anda sholat dengan berpakaian demikian? Dari Jabir. Saya melakukan ini amdan. Liyaro al-ahmak misluja. Aku ngelakoni ini sengaja ben wong duwe to bentuk kok kowe roh. Nak daran ahmak tak dhuwure bentuk. Ya itu jadi lumayan. Ahmak itu bentuk campur kacau jadi apa ahmak. Dimaki-maki Jabir. Aku itu sahabat Nabi, menani Nabi salat yo ngene iki. Salat itu nganggo sarung dicancang. Aku menani. Kowe nganggo ridak ngene iki ora krana sunah Rasul, perkarane kelar tuku. Terus ini nangis. Wah iku sing mari haru kula Jabir mlenak. Nak ana mayit iku bungkuse kapan iku utuh ta ora? Rapet ta ora? Nggih rapet ya Jabir. Min roksihi hatta rijlihi dah sampai sikil nggih. Mewang Jabir. Aku dhisik bungkus Hamzah. Ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kaen ra cukup. Nggak tak tutup no sirahe sikile ketok. Tak tutup no sikile sirahe ketok. Sampai Nabi ku nangis. Apa Nabi ra roh anu tutupi rapet iku wajib. Tapi ana sing dienggo. Akhirnya Nabi ngutus sirai ditutupi wawara itu rijlahu bil ikhsir. Akhirnya sikile apa jenenge rijle sinten Sayyid sinten Hamzah. Niku tak tutupi ikhsir, tak tutupi suket mbek. Wah. Jadi sunah Rasul orang ini, sunah Rasul yo marate bareng. Jadi ke sunah Rasul sempurna ini perkara ini kelar tuku. Ke sunah Rasul sing marah rawani kan. Luane tak jarak kamu gelap dingin iki. Wangi kabeh kabeh. Dibandingkan itu tadi, kita sepakat kan kalau ngapani mayat itu rapat. Tapi Sayyid Hamzah amru Rasulillah pas dikapani. Nah ditutupi sirah ketok sikile, ditutupi sikil. Ketok sirah. Terus cerita sahabat Bilal nak sholat. Iku klambine mau luru, mesti ora jamaah ping pindho, mergo klambine lagi teles. Oh diceritani sahabat sing kadang-kadang ra jamaah, mergo klambine rong garing muat. Oh manis kan. Akhirnya dia cerita. Mulane kena anggo pakaian lengkap. Iyo niati sunah Rasul lebih syukur. Oh terus mbok anggap nyalahno wong liya mergo ra sunah Rasul. Bar iku ora ono sing serbanan, ora ono sing dibahas. Lah lucune bareng wis 3 wulan mbok pira ora bareng nek Jabir salat serban. Dene yo ora kepengin sunah Rasul mati yo ora kepengin dene. Tapi yo ora kepengin digo gagah. Apa sepeda? Ane kula niku yo ulama tapi yo nganggo kemudian kadang santri kula luwih gaya di bangku.
Kulo sering ngurian ngaji ning MUN A sampai Z ning santri kulo. Pidato apa nggih serbanan nggih. Kulo nggih. Lah nek kulo yen kesunatane ra teko pengajian. Mergi engko sing pidato mriyang. Ora kok kulo anti pengajian mboten. Nek pidato ana mriyang. Enggak nggih diundang daerah kula takokane teman iki to, Gus Pak rawuh. Mboten ate rawuh. Oh, nggih pun akan kula purun. Ada wong kok dianggap musibah. Oh, kurang ajar. Sing cerita kula panitia niku. Lucu Gus takokane jenenge rawuh to. Nek jawab mboten ate rawuh, nang pengajian niku mboten ate rawuh. Oh, nggih pun purun. Mikir, Mas, kena opo? Jadi ngajian ya nanti dengan duki kayak duki. Nah, kalau kesunatan betul. Jadi istihad itu penting. Jadi jangan kira kita sepakat ya rijak itu sunnah, nganggo serban ya sunnah. Tapi piye wae plus karena kita kelar duka. Mungkin umat Islam orang Afrika, orang-orang sing jamu ibu june men mikir tuku beras, mikir nyaur utang, iku ora kober tuku serban. Itu umpama Rasulullah ijek nate ngampai sholat ala wong fikih bahwa cara itu juga sah. Dan Jabir menyaksikan itu, aku menyaksikan Rasulullah nak sholat itu sering disaubin wahid. Perkara ini ngergani sahabat sing ra kelar berpakaian penuh. Ini penting ya. Jadi jangan kira mau sunah Rasul itu banyak. Sing jelas sunah Rasul pantangane sitok, sing penting ojo maksiat. Ya sing penting ampun apa? Maksiat. Sale buka aurat itu jelas enggak. Itu jelas kan dawuh Sayyidah Aisyah dan itu musma'aleh. Ma khuyira Rasulullah baina amro ini illah taro aisaruma malam yakun isma. Rasulullah itu enggak pernah dikasih dua pilihan kecuali memilih yang termudah, yang paling gampang. Asal itu tidak sampai dosa. Paham jelas ma khuyira Rasulullah baina amro ini napa illah taro aisaruma malam yakun isma. Faida kana isman kana abajar nasi min. Tapi sekali itu dosa, Nabi itu orang paling menjaga. Tapi asal tidak dosa itu Nabi biasa. Wong sampai Imam Syafi'i tahu sewengi ora turu. Imam Syafi'i sing kondang, Imam kita sing kondang, tahu sewengi ora turu. Gara-gara maca hadis dene ra nemokno sarahe. Mung hadise mung ngene, ya Umar, ma fa'alan nuhur. Ya Umar, ma fa'alan nuhur. Nuhur iki wae manuk empreng. Jadi kanjeng Nabi itu akrab begini Anas bin Malik. Anas bin Malik sadar di Nabi umur 10 tahun. Anas itu duwe dulur lipo jenenge Umar. Rima tapi gak roh, makanya zaman itu dia orang pinter. Tapi wis imam niku. Mergo dene roe kan hadis serius, roe hadis nopo serius. Hasil Imam Syafi'i ini cerita ulama. Imam Syafi'i itu kan ning didi coba Ahmad bin Hanbal. Niku putrine ora trimo, gara-gara Ahmad bin Hanbal ku apal 54.000 hadis, 54.000 hadis. Musnad Ahmad itu kan sampean terus. Gen kula 14 jilid, yen kula tumbas 2 juta 700. Pinten 14 jilid. Bukhari itu namung 16.000. Niku mawon buak mukarrar mau 4.000, Muslim sekitar 6.000 karek. Niku wae kira apal, sak ngoten. Dan kula Bukhari tengah apal. Lan nek bijak debat hadis iku kula tantang, ya apalan hadis piro. Ora kok urusan sombong, nak gak level itu repot. Ngarep Nawawiyah apa nantang. Iku gak lanyah, mboten apa? Ndak hadis itu memang harus ada pembanding. Saya itu setengah hafal sama Bukhari itu karena saya seneng cara membandingkan. Misalnya begini. Ayul Islam khairun ya Rasulullah. Nabi kadang jawab serius. Ya man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Islam sing apik pokoke wong sing cangkeme tangane ora glathaan, sing ora ngurukno liya. Tapi kadang Nabi ditakoki ayul Islam khairun ya Rasul. Kala tut imut ame soal mangan bareng-bareng tuh. Lan kabeh kiai seneng mayoran. Kok kadang Nabi takoki, Nabi Islam sing apik piye? Pokoke mangan-mangan. Dan itu hadis sahih, tut imut am. Jaman Nabi kan tut imut am batakraun. Makanya banyak sahabat kalau dijak ayo ngaji warai riwayat Nabi sing mari akhirat ora mangan-mangan nae, ku yo ibadah. Perkarane Nabi tahu jawab tut imut am.
Akhirnya keterusan kiai saiki seneng ngemi, seneng nyate. Lha iku karena tapi klirune kiai saiki ora ora hadis iku, berarti krana wetenge kan. Lah nek sing krana hadis iku kan krana ibadah. Lah nek sing rong krungu iku kok wis marung terus. Krana wetenge. Lah iku sing mari kliru kan. Tapi jog ngaji iki bener meneh, bener ilmu. Mergo ilmu iki, mergo napa? Walhasil Imam Syafi'i niku nate nginep teng daleme Ahmad bin Hanbal. Nginep diinceng mbek putrine. Bareng diinceng kan riyen boten enten jeding. Dadi ngarep kamar Imam Syafi'i diskeni sak bak mandi nggih sak. Cara mriki ada nebak dadi go bau-bau. Sing biasa diangkat itu. Nggih bak, ting nggih bak. Niku nau digo wudu bar salat isya wudu pisan tok. Ya ora salat sunat mau kamar. Nanti itu. Ahmad bin Hanbal biasa. Nak bengi salat 300 rakaat. Mulan putrine ra trimo 300 rakaat kok bisa nyewong rakaat. Aku kata lungguh. Hari ini kalau badok mau kamar meneh. Walhasil sese begini tambah yakin kalau bapak saya menghormati orang ini itu keliru. Tetakok. Ya abadi lima ga'alun tasyafi. Kok jenengan mulia Imam Syafi'i nganti koyo ngono. Kula roh tenan kelakuan iki. Niru ora salat blas. Mok mloka. Mloka lagi. Akhirnya Imam Ahmad gak kuat sesuk takok. Ya takok. Ya Abdillah undang ya Abdillah. Biasane wong nek Arab dadi abu-abu. Mbok jenenge sapa nek sing Arab abu sapa. Macam niku istilah kuno. Riyen nek wong undang Imam Syafi'i ya apa? Abdillah. Wong undang Rasulullah ya Abdul Qasim. Macam ada Arab. Mulane Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Padahal jenenge Abdurrahman bin Fakhr. Tapi wong undang napa? Abu Hurairah. Ya Abu Amrin ya. Kados Imam Sibawi lakopane ge Abu Amrin. Mulane Imam Alfian darani waza amrun naqal. Amrun naqal itu jenenge sinten Imam Sibawi. Dadi wong riyen menjadi jadi wong Indonesia do katut jenenge Abu Sopo al Indonesia ku katut-katut istilah Abu, istilah apa? Jadi Mustafa ya Abu sebenarnya. Mboten ya itu. Nah itu istilah ya Abdillah. Itu kenapa? Jadi Imam Syafi'i aku suwengi iku mikir, kena apa? Sak Rasulullah kok ngendikan ya Umar mafa'alan Nufair. Ya Umar mafa'alan akhirnya dilacak lagi ketemu Umar niku adike Anas niku duwe manuk emprit mati nangis tiap nabi rono nangis ditakokno kena apa emprit kuwi mati lagi nabi ketemu nganti gede takok ya Umar mafal manuk saiki opo manuk umku saiki lagi ketemu ternyata itu biyonane nabi mek cah cilik baru jeneng manuk cilik mulane tasbih sing duwe cah cilik mulane jeneng apa Umar wong Arab agar tapi rak diano teman fuail paham ya misalnya ahlun ya buhailun paham ya ya nabi seneng kuwi sebab itu Ibnu Hajar al-Asqalani sing nyarai Bukhari guyon niku ora kok rukshoh fale satil muzahah sunnatu rukhsatin tapi sunnatu tibae guyon ku asal gak bodoh niku ora kok sunnah mergo rukhsah tapi sunnah mergo ngikuti Nabi. Kok Nabi lek ketemu caci cilik itu tengene Bukhari kana Rasulullah idzal taqal idman yudhiku pokoke digawe bocah iku guyu au yumajiku itu tidak guyon. Lane niku tiba disebut wayam zahu wala yaqulu illa haqqan. Nabi ku yo guyon, wayam zah, yamza iku guyon, nizah iku guyon. Wayam zahu wala yaqulu illa haqqan. Yuhibbu wa ta'ala wa yarda. Ini sing kula nate cerita bolak-balik teng budi-budi paling masyhur ke cerita Nabi disuwani tiyang sepuh. Bareng tiyang sepuh kesusu mulai dari Nabi, "Mbah ora usah kesusu mulai kok tak tumpakno anake unta, tak silahi unta kula." Tapi anakan dari Nabi. Bareng wayahe mulai, tiba-tiba unta tuwek. Ya unta tuwek. Ya Rasul kok unta tuwek jare anake unta. Maja tuwek ya anake unta jare. Untung Nabi ngendikane ngono tok cara aku, mosok nak tuwek anak am aja ora. Ya Nabi mau guyon tok, maja tuwek ya anake. Lah cuma wong tuwek mau dipikiran jenenge anak iku cilik. Lah iku tafsirane dekne dhewe. Tapi nek cara ilmu hakikat masih unta tuwek. Anak unta. Lah iku Nabi. Dadi guyon tapi gak bodoh niku sing angel kan ra bodhonine. Dadi wayang jago tapi wala yaqulu illa haqqan. Guyon tapi gak
Gak bodoh. Makanya kalau orang memahami hadis atau satu hadis itu tidak mungkin benar. Karena Nabi itu ngendikannya berkali-kali. Akwal muqtadhah ya berkali-kali. Ini contoh yang masyhur, yang ini agak sensitif. Itu ya di bab nikah. Misalnya terkenal sekali riwayat bahwa Nabi ngendikan misalnya a'linu bin nikah. Wa'aluhu fil masjid. Wadribu bidul misalnya. Nak nikah itu umum. Misalnya Mustafa untuk iki umum untuk wayuan iki umum bujuk ketiga iki umum nara payu rapi nolak umum jadi umum ali ini ada nikah elan itu apa umum terus buat ribu itu nah itu tak boleh apa terbangnya nak mana kadruan itu ini tuh lontangan apa itu tapi orden dari haram kita akhirnya korbannya apa terbang. Karena tanggal iki Gus terbang itu pancen halal apa korbane origin larang yo ora ora kota kono. Iku kiai nakal tak kok ngono. Jadi tak kok Gus terbang pancen sing halal terbang tok apa korbane origin larang. Lah cangkemmu tak kok. Lah aku ani ya modho kiai ini kan biasa murid anak buahku. Saya kan dadi kiai kok Mustofa kan ya kiai tapi kan ya ora bener. Udah ini rasa kok. Buktinya gampang. Sok origin murah itu kata hadiran ngaji origin. Berarti zaman terbang itu mergo origin itu larang. Aku lagi gue rabar-rabar. Iya. Ya udah bener ya, udah sehat aja. Takokane iku niku sing halal apa mergo korban origin larang. Walhasil nak nikah ditabuhi be terbang. Bon. Sehingga sahabat itu tidak punya nyali kecuali nikah itu di masjid dan diumumkan. Karena Nabi ngendikan. Suatu saat, ini kasusnya Jabir Malik. Jabir itu orang Arab itu ora kuat tuh tampung itu. Dia muhajirin awal nang Madinah. Hari ke-8 atau berapa pokoknya ada sampai lama. Iku soal Nabi guyu-guyu. Fir kok guyu-guyu lho. Nabi ngerti ana asar sufra. Ketara banget ana bar hubungan itu ketara banget. Wong Arab ya. Ini kok guyu-guyu ana kok. Soalnya itu maksudnya seminggu sama mapan. Dia karena mapan rawani rapiin. Nah pasien numpang ya ramani rapi. Walhasil dari Jabir, nih gue ya Rasul, kalau mau rapi, neng gitu, ini pasar. Mungkin ada yang pasar rapi ini pasar. Jadi rapinya orang masjid, yang pasar. Ya tak ketemu nih pokoknya. Nah rapi ya lucu tak aneh. Dikron am saiban ya Jabir, perawan tak rondo ber. Tapi saiban ya tak rondo. Nah itu jawabnya Nabi. Ini alasan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kenapa guyon atau mula aba itu sunat? Ternyata Nabi dawuh, kalau apal saya kayak persis nggak tahu. Halah fikron tula ibuha tula ibuka. Rabi perawan lebih cek lucu je. Dene iso beda gue iso beda dene. Nah, produk ora duwe maksudnya Nabi. Malah nek wayo perawan ae mergo cek lucu, tapi ra gelem. Tapi nek ora duwe lah iku musik. Akhirnya ra wayo kan mergo pilihan loro ruwet iki wae. Bir, perawan wae lucu bir, tula ibu kau, tula ibu iso beda kowe iso beda. Perawan tuh ana bakso wis. Cara saiki tidak PlayStation gitu. Rondo ora kalung, perawan ra pati. Artinya Nabi nganggep pentingnya nikah itu mula apa? Mbok yo kira rabi perawan nah, iku iso guyon, mula apa iku iso guyon perawane. Itu saya praktekkan betul. Saya tidak tahu apa suatu saat saya punya prahara keluarga apa tidak saya ada. Tapi saya mulai nikah sampai sekarang itu belum pernah bahas belanja. Takut ibu bojo. Dia tahu dia. Jadi belanja bodoh dia tahu. Bojo dia tahu nih jalur dia, kamu dia tahu takut. Kau tak ada apa kertas dua cek urip berarti dia makan. Gak apa. Ini mungkin naif ya, cara orang modern naif. Tapi itu yang saya lakukan. Jadi ya pernah saya ditanya, Gus. Berarti telas nopo-nopo terus puji. Lah kok iso urip? Wong nama harus sedina iso urip. Tapi lucu kan kira guyu. Aku aneh kok urip. Semua mau mangan arang-arang yo urip. Cara kok lucu ae maksudnya aku mbek kowe cek melarat kok urip lucu ae to. Artinya urip ora usah nggo syarat apa sugih. Lah ora dadi syarat ora syaratno aku kuwi wae. Nek ora dadi syarat ora apa syaratno. Menyatani jek nombo urip. Nganti sakniki. Ya secara umum nggih kula cukupi tapi tetap kula menghindari sing serius. Saya punya masalah banyak sebenarnya mungkin dengan perjuangan, dengan keluarga, dengan tapi mboten ate kula cerita. Bertang lebih Gus yang sira cocok jenengan kok jenengan tenang ya.
Gak wis dikadani pangeran, ora cocok pangerane pirang-pirang, pangeran tenang ae. Oke, sampean ora percaya maca teng Ihya, Nabi Musa pernah matur teng pangeran, Gusti. Saya ini sudah nabi, tapi bangsa Israel yang iman saya enggak cocok saja banyak. Bu, damel tiyang sing iman mbek kula tetep kula sedanten. Jare gawe pangeran, kula cek apal taken. Hadza syai'un lam astafihi li nafsi fa kaifa istana turuningka. Iku perkara sing aku ora ngalami kok kowe. Mesti kabeh wong sak dunya tak gawe aku, sing lali aku ora cocok aku akeh kok kowe. Ora aku iku pangeran, kabeh wong sing gawe aku lu ora cocok aku. Pirang-pirang. Kok trimo kowe ta. Maksudnya ada sing olam atau fihi li nafsi aku pangerane ra kepen dicocoki aku wong kok. Kowe trimo nabi. Kepengen apa? Cocoki aku. Akhirnya Nabi Musa semenjak iku kuapong. Lane dhek dadi nabi kontroversi. Wis siap nek ra dicocoki. Karena tahu takon pangeran dijawab ada seun lam atau fihi apa? Dina. Mergo sisi kebaikan itu sudut pandangnya macam-macam. Misalnya ana wong tua medhit, alasan anakku ora tak manja ben sampean mandiri. Kados kula longgar mbek anak. Lah anak ra njaluk bapak ayo bujuk sapa. Sama-sama masuk akal kan? Sama-sama napa? Ya, masuk akal. Hari tadi itu atrono cerita Jabir. Akhirnya Jabir rapi rondo. Malah Nabi sing diterangno. Ya Rasulullah, jenengan anak roh dhewe, Abdul bapak kula. Mati pas perang Uhud. Niku ninggal anak wedok nu songo. Cili-cili ijek perawan. Nah iku nak kumpul bojo kula perawan bisa nak tukar. Nah nak rondo tak kan ngedusi kan jungkasi ngene malah tapi diterang. Maksudnya genteni niku terkait Nabi guyu. Asop ta ya Jabir pinter beber. Jadi jangan kira istihad itu hal yang baru. Zaman Nabi Sugeng yang punya aturan nikah itu di masjid ditaboi. Ternyata Nabi membolehkan nikah pokoknya pas wae entuk ya nang gage wong pancen. Kok nak direncanakno, Mbak? Banyak kan orang nikah tidak jadi mergo ngitung biaya resepsi. Coba nak ngitung biaya mangan nak kuat kabeh. Tapi nak ngitung resepsi ya meriang. Meriang dikitan wong gede resepsine tok ketok 50 juta meriang. Mulane sing sering gedhe resepsi malah dosa itu banyak membatalkan sekian. Itu istihad. Iya, paham gitu terus ngaji ini kalau niati tatorok, ya dianggap rekonsiliasi dengan Nabi Sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktor rabi hormat Nabi Sinten Adam. Ini kalau suwun nak sampean cerita elek Nabi Adam, kau tahu dosa itu terusno nganti ditobati pangeran. Tumma jitabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbuhu, orang yang dipilih Allah. Coba cerita Nabi Adam salah terus mandek, Nabi Adam gelo. Paham ya Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi terus Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi nabi. Kue Nabi Dato ada mandek pasalah to. Supaya dituntut sinten? Jadi sekolah suwon tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam ini jaitun silati khalifai, buatan malaikat Jibril Mikail, buatan malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya qabilatun napa minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mana kalau mana niku yo malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia darani khalifatu wa semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatu wa fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal statusnya khalifah apa pecundang. Nah, itu berarti khalifah sing maknane apa mesti. Pun ki al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna hamidina syakirina faridina masrurina. Allahumma bi haqqi na'maika sadiqah wa bi haqqi tadabbi alaika. Ij'alna ya Allah faridina masrurina muna'amin. Syahidina li khairat wa bayyinina.
hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika wa man asatu khiratan bika ibran Allahumma bijahihi wa bijahi ulil asmi fi amjika wa farqibna ilaika Kurban ya Allah, nakunu ya Allah fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Allahumma ij'alna ya Allah hadina muhtadina barina mustaqim zalimin sa'in min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah bi fadlin minka wa rahmatin minka. Fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya Allah ya barru ya tawwab ya rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah,